Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Kowe darono fokus kono kowe iki. Aku bikin konten, guys, di TikTok. Engko ngomong Mas Dok ya. Ndak. Mas Dok. Oh ya ya. Mas Dok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel Mas Dok sekali ini makan bersama Mbak Pomo. Siap? Ya siap. Anu Jess, iki bapak malah kayak teko kombaon Jess ki mau anu Jess. Deloki jagung Jess disempret bensu sampai do mari Jess ketok ya. Karo anu nyekapi suket ulangan terus Jess sampai tak sempret nganggo bensun anu nganggo apa? Obat suket ulangan engko nak wedi nek kena jagung mati dadi tak sekapi nganggo gacung nah. Siap. Lah kita Dungo saya dungo. Iya, dong saya Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma barik lana fi farjaktana wa qina adzabannar lama. Amin. Alah. Ki Jas, tak Kanggo kau sate. jebul keputune. Karo gule Jas ya. Sate karo gule. Sate ini Jas. Lah tuku ndek ingi sore. Tempe goreng. Lah tuku ndek ingi sore, ijen. Monggo, guys. Bener. Satene wis entek karek loro kuwi. Siji-siji. Ger. Mulai kombaon, madangi sate karo gule. Dagangane dhewe iki lho kesak menembane. Oh. Kowe nek pengen tuku ning keranjang kuning. Keranjang kuning Mas Ajis, Mas Dok petani Kalimantan opo ning gone? Iya. Kalimantan TV 27. Puluh. Menembane dagangane. Kegerpal. Itu ada semua di keranjang kuning. Kayak biasanya nek karo mbake nek gak karo Mas Bagus biasanya ono guys. Biasanya Vera. Rame sing delok. Bismillah. Gorengannya hangat sangat. Crispy. 2003 we. Ini ngisar tawar. Sor Tower. Sambenan. Engko sing nyadran nggo itu. Tinggo. Ya gunungan nggo itu enek gunungane nggo itu. Agak iki engko gak enek gunungane sing iki. Nggo itu gak enek gunungane, sing enek gunungane sing Sor Tower kuwi enek. Nek nggo itu iki gak enek dina iki. Tahun iki gak enek. Mantap. Wes TikTok wis. Gak enek ngan gunungane. Nek sing Sor Tower kono kuwi daerah beda meneh. Sor Tower ki meloke ki nganu apa jenenge? Beda. Banyak. Yo ora ta meloke melu dhuwur bar musala ndi kono kuwi. Bermusulah. Ngampon Iya ngampon. Meloke ngampon, nek ngampon enek ngampon. Oh iya. Ngampon enek ngampon. Kono 7 ngampon gunungan yo. Itu. 7. Nek iki dina iki nggo itu gak enek gunungane. Paling gur tanggapan apa ngono ya. Biasanya ngono kuwi. Iki kene iki wis mbelider, guys. Ngene iki adate kene ngono kuwi, guys, nek wong sing wong kene ya. Ngono kuwi ngungkuli bodo, guys. Maksude iki ater-ater. Masak do ngeteri sego nyadran ngene iki, guys. Ngeteri rono, ngeteri rene, ngeteri rono. Nek acara yang masak-masak. Kono urung nek acara pas donge kuwi, guys. Kuwi jajanan. Ngono kuwi to jajanan, panganan apa ning jero omah ki enek. Dadi kok bangsane mendut, pasung. Lah ngono-ngono kuwi jajanan ngono kuwi, guys. Terus engko ya mesti ben omah ki buka omah ki enek iwake. Ngono nek sing nek apa jenenge umume lah maksude. Wis do soalé kan umume wong kene kan terus ngono kae to, guys, sing duwe anak sekolah ya kancane do mara mangan-mangan ngono-ngono. Dadi isine ki nyadran ki Makan-makan. mangan-mangan tok. Intine mrono mangan, rene mangan, rono mangan, rene mangan. Ngono kuwi isine mangan tok pokoke. Terus terima kasih banyak ya guys komen-komennya. Pokok apa jenenge
tentang Ica ngono kuwi komen-komenmu bocahe tak kandhak tak omongne guys, tak dudone. Ca videone sing iki deloken komene. Oh iya Mas, ngono apa jenenge sepurane sing akeh pokoke engko mengarepe luwih apik meneh ngono. Dadi bocah kuwi ya wis berubah, tapi ki gak sing celeng ngono kae ki gak, cuman perubahane iki beda wis cara seje lah intine timbang dhisik. Cara mono ki seje mungkin ya iki dheke rumangsa ning desa karo apa dulurane mungkin rada ya apa mungkin ngono paling, tapi sejatine bocah iki ya wis adoh guys, perubahane wis adoh. Plus ya selama ning kene ya nganu kok. AABB ya. Nek dhisik lak celutak, enek duit ngono kuwi celutak dhisik. Ning kene enek duit apa ngono kuwi ya gak celutak. Susuk ya dibalekno, apa jere enek duit apa ngono kuwi ya gak butuh njupuk. Kok buah-buahan. Bisa dhewe nek kalau kan buah-buahan sering langsung sedina entek cara ngono. Kuwi ning kene gak, guys. Dan sing tak saluti karo cai, sing saiki iki ngene. Mas aku njukuk jeruk ya. Taren izin saiki dhek cara ngono pengen mek panganan apa ki tekok Mas iki oleh dipangan. Mas iki aku njaluk iki ya ngono kuwi izin. Dadi ya wis beda lah, guys. Mungkin ya apa kabeh kuwi engko wong ya ora enek sing sempurna. Ning kok menurute dhewe kuwi wis seje ngono. Wis cuman ya kadang kala nek arep mulih tok, nek mulih ngono kuwi lho, kesusu mulih, terus mungkin mbah ya apa ya. Kangen Koncone kono apa piye ini memang kaya kesusu ndang mulih terus gayane iki kurang memuaskan ngono kuwi. Makane tak duduhne komen-komene sampean cah waca ki konten sing iki sing kowe arep mulih nggawa barang-barang ndek esuk kae didelok apa komen-komene kuwi piye terus dhek balesi. Walah iya Mas terus dideloki to terus dhek balesi ngono kuwi mau. Terus matur suwun banget akune Ica wis pengikute 100 biji. Alhamdulillah. Jenenge apa Mas? Ica Lali Mantan TV pencariane tapi nek jenenge dhuwur wi hai namaku Ica Mangka apa piye tapi iso diganti kok nek wis seminggu tapi pencarianmu kuwi mbok goleki soalnya username iki Ica Lali Mantan TV dadi mbok goleki tok-toke ngono wis petuk langsung petuk metu dhuwur dhewe Ica Lali Mantan TV ngono petuk pisan akune guys kok nek wis teko karek gekno apa Facebook. Wong teko kono wi teko tuwung kuwi ya ijek galo kok guys mulih kok kene kuwi kan tak kon ngono piyawe to. Kuwi ya dhek ijek nyanyi-nyanyi bila memang kau tak bisa bersama. Ngono-ngono kuwi jekan kok. Mungkin ya piye ya bocil lho guys. Bocil 16 tahun rabi kan. Terus 3 tahun kan mesti gak gampang to ngelupakne iki jenenge wong wedok karo lanang lak seje to guys. Ngono kuwi lho. Tapi kok suwe-suwe ya dengan ikune ya dhek ya mesti ya wis biasa. Dengan sendirinya. Saiki pas cilik umur berapa 16. Terus marang entuk kata-kataan cara mono dhisik kan mesti ngene sing terus cara mono sayang kamu. Sapa to sing gelem apa hidup tanpa ngono kan sapa sing gelem rumah tanggane hancur ngono kan gak enek wong kan ngono to dadi kan cek kebayang-bayang to iki cek kebayang-bayang ya lumrah lah wis kebayang-bayang kok suwe-suwe ya dhek ya iku guys suwe-suwe ya iku lah alon-alon waton kelakon pemikirane lah ki ya wis beda kok guys pola pikire iki luwih bijaksana cara mono ning nek masalah awak guys cara mono aja mangane aja ngene nek aku gak iso terlalu ngandani nemen karena aku ya tak tepakne awakku dhewe wong aku ki nek kopior ya mangan ae padha ae dadi kembali ke sing penting wong ngene iki ngelekno kembali ke pribadine cahe cara mono sing penting ade ngelingno wong wedok aja gede-gede ngono sing penting tapi adewe yo apa jenenge nek ngomongnya gak kurang-kurang guys masalah lemu ki pokoknya nek pengen duwe penghasilan ning ngene apa sosial media kudu niki awake dijogo aja lemu ngono awakmu cilik kowe dodolan ning HP-mu kuwi penak lho wong-wong iki lek ngarahne gak wah terus guys maksudnya nek masalah ngono sing tentang kuwi ya maksudnya soalnya kowe nek pengen ning sosial media pengen penghasilan lah kowe iki kudu apa jenenge awakmu nek cilik ngono kan nek awake cilik kan dhek dodolan klambi sembarang kalir kan
sis apa kan muat dinggo kan pantes otomatis wong delok kan mesti peminat check out kan ya luwih akeh apa meneh klambi wedok kuwi kan macem-macem to maksude kuwi ya apa jeneng lehku ngelingne ya ngono-ngono kuwi barang cuma demi kebaikane bocahe ngono guys aku ki ya tak omongi ngono-ngono kuwi barang akeh-akeh lah lehku apa jenenge ngandani lehku ngomong iki engko lak alon-alon engko lak mesti ke depane lak insyaallah nek memang rezekine bocahe dadi wong sukses engko lak mesti lak ya nemu Dalan. nggak pikirane lak wis tak dhewe ngono guys nek memang takdire dhek apa maju sukses ngono lho maksude karo awake dhewe ceromono wis karek didelok engko kedepane ngono guys kuwi terus ya ki sing lagi viral ki kanggo kuwabeh sing lagi mondokne anake mondok pesantren ke anake dicek tenanan anake didedes tenanan anake di apa konfirmasi tenanan. Dadi anake panjenengan sing ning pondok pesantren kuwi terzolimi apa ora? Ya. Wis tau disentuh wong ning daerah kono apa ora? Khususnya sing anake wedok-wedok kuwi ya. Karena iki sing lagi rame 50 santri, enek sing do meteng, sing ngetengi ya sing ngedekne pondok dhewe. Pondoke ya gedhe. Nek sesliweran ning gone tok-tok ya kuwi ya sebenere wong sing ning jero kono kuwi ya roh tapi do bidek mbah kuwi karena faktor dalam arti pekerjaan apa piye tapi nek jenenge wong ya ngono kuwi kadang ki wong kemendemen agama contoh awake dhewe muslim iki gak oleh mangan iwak babi ya wajar sing gak wajar awake dhewe muslim nglarang wong non muslim dodolan iwak babi iki sing gak wajar lah wong urusane dhewe-dhewe agamane dhewe-dhewe lah wong kono mata pencariane memang dodol sop babi dodol rica babi lah kok kowe sing muslim kok sibuk ngurusi iki nyapa kuwi jenenge mendo jenenge kowe iki munafik sejatine kowe pengen mangan babi tapi kok ora kelakon ngono apa nek Mas banyak ngono kuwi justru wong sing oknum-oknum muslime sing gak muslim banget kuwi lah sing ngelek-ngelek agama. Jadi tidak mencerminkan nggare elek-ngelek agama Islam. Wong agama Islam ki toleransi. Agama Islam ki santun, kalem ya to. Lah terus dikotori oleh oknum-oknum sing rumangsa muslim tapi kelakuane ora muslim, gak mencontohkan wong muslim ngono lho. Dadi ki urip ning donya ning Indonesia terutama ki agama ki akeh. Dadi kuwi aja rumangsa paling Tuhan, kuwi aja rumangsa paling apa jenenge dhuwur dhewe agamamu. Agama ki akeh nek Muslim, Hindu, Buddha, Kristen, Katolik semua sama. Ngono di mata Yang Maha Kuasa. Awake dhewe iki padha wae. Sing penting fokus karo ibadahe dhewe-dhewe. Lah kuwi anakem sing anake sampean apa dulure sampean sing ning pondok-pondok kuwi ndang do diceki. Soalnya saiki akeh oknum-oknum sing mengatasnamakan agama. Lah ngono kuwi nek ora mengatasnama agama, wong jenenge kiai. Lah wong kiai kok ngogrok-ngogrok nunuke apa jenenge? Nunuke santrine. Terus neh iki sing rame jebule korbane kuwi tidak hanya 50 orang, tapi lebih. Bahkan sing jamaah ngaji ngono kuwi lho. Cara wong ngaji sak lanang sak wedok ngono kuwi ya. Ngono kuwi mlebu rono terus digrayah, dirempon, diopo. Lah ngono kuwi bojone sing lanang ya meneng ae. Mungkin ya wis uteke iki wis kecuci surga matane PC kuwi ya. Akeh Dek. Terus kuwi lah sing lagi viral iki. Kuwi apa jenenge nganu ke? Apa jenenge jebule gak gur digrayahi tok. Meneh dipengaruhi kon ngedol bondo. Omahe ngene kon ngedol entek-entekan baru terus kon manggon ning pondok kono. Iki sing lagi rame tenan guys ki ning wilayah Jawa Tengah. Dadi pokok hati-hati lah. Mending nek gak mampu awake dhewe nek ekonomine gak mampu mondokne anak ning gone pondok pesantren modern internasional sing terintegritas mending diurusi dhewe, dididik dhewe kuwi luwih
maksimal nek wis kadung ngene iki arep piye? Wong kehormatane wis kerenggut Ramana. Wong wedok. Terus piye? Ora sing rugi ya kowe dhewe sebagai wong tuane. Dadi luwih menake kadang dididik wong tuane dhewe jebol brodol ra karo-karoan angel aturane akeh aja meneh iki. Sing didik dititipne wong ibarat kata. Wong ya padha menungsae kadang ya ngono kuwi. Ya ora. Dadi luwih bener ki ngono. Sing luwih penak ki mending nek gak soalnya pondok pesantren kan biayane akeh ki. Iya. Pondok karo sekolah biasa ragate akeh pondok. Lah makane nek gak iso mondokne sing wong terkadang sing wis modern internasional cek kena kasus aja meneh sing biasa-biasa saja ngono. Tapi iki tidak semua pondok, tapi kejadian iki marai garai imbas image pondok kuwi elek. Gara-gara oknum-oknum apa lanangan iblis macak kiai kuwi meng padahal pendirine lho walah. Lah wi terus tek ngasek 50 pun lah iki manuk apa? Manuk wesi ta manuk apa? Kok sampai kok ngono. Lah wi rena-rena guys ya. Enek sing kon mara ngono kuwi kon ngemut ndoke, kon ngemut manuke. Lho wi tenan iki gak iki omong apa eneke. Iki sing lagi viral iki Mas Anem. Dadi walah mengeri zaman saiki. Dadi hati-hati tenan. Terus pokok selalu waspada dan ade hanya bisa saling mengingatkan. Ya ngono kuwi guys ya. Pokok mohon maaf nek salah kata sing kurang berkenan. Dadi intine urip iki mbok ya sing biasa-biasa dalam arti ade ngene iki lho guys, biasa ki ya agamamu, agamamu. Sing penting urip ora nyalai wong, ora ngurusi wong, ora apa nyusahne wong. Sing penting urip atine apik ngene lah. Ngono. Cara sing non muslim dodolan babi, dodol ya ben urusane terah ekonomi ning ngono aku paling giedhek, paling jember ki nganu guys. Ngakune iki muslim tapi ngrusoi non muslim, golek sandang pangan. Ngono kuwi gak mencerminkan muslim malah ngelek-ngeleki agama sing muslim ngono lho, agama Islam ngono Mas. Aku jember giedhek nek wong ngono kuwi. Terus wong model ngono kuwi terus jilbabe gede-gede. Lah ngono kuwi gak yang ngelek-ngeleki wong sing bener-bener istiqomah. Sing bener-bener wis tertutup dadi melok imbas eleke gara-gara kelakuane wong sekarat-sekarat ngono kuwi Ramana. Ra gadhek pokok wong ngono kuwi. Sambar ndelap muga-muga kiai niki kudune iki. Lah kiai sing saiki kudune apa? Ketok manuke. Dikebiri kudune. Lah piye lah wong sing diogrok-ogrok wis 50 punjul kok. Lah kudune iki ya dikebiri. Kontrole wis genah kudune iki dikebiri. Ditembak. Ngono apa ditembak wong itu pateni pisan. Astagfirullah. Manuke iki lho maksude sing dibunuh ben gak fungsi, wis ben gak iso ngaceng ngono lho maksude. Wong sing nakal ki manuke ya sing di ketok ya manuke ngono Ramana. Ibarate ngono kuwi. Ya ngono guys ya. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita terkini terdar. Dan